Nuwun nggih, Mbak. Nah, Nah, pangan di, dukudan aku itu. oi, ngapa ta? Ya lo, Yo engko gampang. Santai. kena tuh. Wis engko gampang. Oke. Aku golek babe iki. Lah ini di bang Hei, turu mau mermit. Ngopo? Awakmu pucet e? Mak lagi-lagi loro. Oh, padahal mek tak kei job lho, Be. Coba apa? Weddingan ki lho. Oh. Itu coba weddingan. Heeh. Josmen. Lah iya, iki gek kancaku meh rene barang lho, Be. Ya terus nganggo kuah ngene iki biasa lho. Padha wi, tangan mau blambir. Wah, aku wahing mau. Heeh, no. Gaji ku. Sorry lho. Pakai super flu kowe, Be. Ayo kamu digi ujung ngene iki. Lah iya, iki mek tak kei job lho. Wah, iki apa? Enggak. Malah atus. Wah, lah kae teko kae penyanyine kae. Joy. Mas, Yo, Lono. piye jope? sik tunggu sik. Gur, Pak. Lah iki mah teles kabeh. Lah Lah kok kowe teles kabeh ngono ku piye to? iya iki wahinge babe iki lho, umbel iki lho. Ngangke sik. Mas, Tapi Agnes Mas. Wis tunggu sik. Tak salin sik. Iki Heeh. teles kabeh kok. Sing ngono ya. Yo. acara nopo, Mbak? Karo makno, Mbak? Niku Mas, weddingan. Weddingan. Mas Makno. Mantenan to? Heeh, mosok wedding ra ngerti. Manten nggih. Oh, alah. Pripun Mas? Piro, Mbak, karo makno? Yo wingi niku jare Mas Makno ngeki 7 yuta sak wong. 7 juta. Iya Mas, Dihapusi, Mbak. Wis mending melo aku wae. mosok wonge ngapusi ngono Ngapusi kuwi. kenal lagi bilang suwe. Sesasi Mas. Dihapusi genah. Mosok to Mas? Oh, wis melo aku wae. Lah opo kuwi? Coba nyanyi sak jam 300. Ngono. Oh. Tapi pendak dino. Udah dina ya iso tergantung permintaan. Oh iya. Ora tok dulu, Mbak. Ya ora apa-apa Mas. Ya wis Mas, aku ya gelem sih. Kapan kuwi? Saiki iso Oh langsung. iya. Oke, deal ya, Mbak. Deal, Semangat ya. mangkat. Yo, Tenan lho Mas deal. lho. Sak jam 300. Sak jam 300 tenan lho ya. Aku wae. kok nenek uang tinggal ganti ya, minggat di lo. Sik Agnes tak bales sik. Ya sudah. Kok nenek ini dia? Halo. Kene Dinas. Sorry no, aku wis deal karo Mas Babe. Ngas. Nah, ayo, melaku ayo, Ngisi. ngisi, Ngisi apa? ngisi kolam masjid. Ah, Bingat, biadab, Pak. ayo. Tulas.